duet maut. Prastiwi, aja Prastiwi sikile kesleo. Mau ngomong karo aku wis WA. Aku ora dikon ngantuk lho, sikilku lagi kesleo. Oh, mergane apa? Ajar ngepit. Ajar ngepit, ra ngerti reme, lha ngerem nganggo sikil, lah ya mlebu porok. Porok sempite semono kok mlebu sikile Prastiwi. Lho sikile Prastiwi iki cilik lho, Tru. Ukurane sepatune ukuran 14. Atene ukurane cah TK ora. Ya wis apa arep kepareng ngaturake. Yo, ayo Mbak Tatin karo Ayu. Lah ya. Ndak sikile gringgingen ayo. Sikil papat wong loro iso didadekke joglo lho. Ha iya. Gupolane sapa? Gupolane sapa? Ya kembang aku ora kok joglo kok gupala. Ya kan ngarepe sok dikeki gupola ngono. Ora usah dikeki gupala. Midele wis gedene padha. Papan dhuwure kae apa tumpang sari. Ha iya. Kae gendeng wis dadi. Ayo karang ya lemu-lemu tenan. Aku ora ngematke lambene wong iki ora leren lho lambe iki. Bayemi. Lambene sapa? Sing dipangan apa ya kowe ro ayu kowe jan. Wong loro kok wae welut kae wis entek sak plastik. Niku tesih utuh, Pak. Didep wong loro lho kowe sak plastik iki mbuh dong tangan kene mangan welut, kiwa tengen nyekel welut. Ameng mangan welute karo gegem welut, semelang nendi welute. Ayo do nembang. Ayo. Apa terserah ora tak kon wis arep nembang mentok-mentok ya sakarepmu. Apa, Mbak? Bebek-bebekku mari kemari ikutlah aku ke kebun bibit ngono kae ya sakarepmu. Wis ora tak kon. Iya. Apa? Ayo ben rembugan wong loro. Nang kewengku ngaben nganti kruwes-kruwesan. Iya. Ora ono. Sinden padha rukun-rukun marjina makten dene yen. Do kruwes-kruwesan. Sing ora rukun ki bojon sinden. Oh, ayo. Soale bojone si iki mengagumi si iki. Iya. Apa? Mbang Rawe. Hah? Mbang Rawe. Dibawani. Ya, Mbang Rawe. Oh, ini si Mbang Rawe sini Mbang Gulo. Hah? Napa, Pak? Ayo dibawani kok. Siji Kembang Rawe, siji apa? Mbang Gulo. Bang Gulo? Heeh. Sapa yang Bang Gulo? Mbang Gulo ya sapa wae kono terserah sing gelem sapa tadi Mbang Gulo. Bang Gulo kroyo semut. Memanismu. Ayo. Memanismu. Kurang ajar kok jane. Kurang ajar ayo yo. Sini. Kok kula? Oh, uduhe. Mboten ya. Oh, berarti wondo. Ning iki wis ana nganu lho, Tin, wis ana usulan. Napa? Lumantar apa komentar kowe nonton komentar ning wayangan sing mau bengi. Ana komentare sekali-sekali Mbak Tatin ramen kali Pak Wondo ngono. Setuju ra kowe? Kula siap. Wah, wendo. Lah kuwi wani ra. Untune dipasahke. Pak Wondo wani ra. Kowe ngapain neng? Oh ngonoke wong kok ora. Ala tanpa rupa Wondo iki isih adimu dalang. Kek lakone napa niki? Ayo engko gampang tak golekke. Apa? Sesuai kudune. Triuning karo sapa Wiratmaya. Wah, kaya ketuan, Pak. Sapa? Iya. Yo gampang digolekke cerita. Anu manobong wae.
Apa? Mana bong. Oh, kurang ajar to kowe. Lah Kowe iki seneng ora tau ngajeni wong lho, Din. Kramen kok ano-mano bong nganggepe wondo iki munyo ya. Aduhnya. Luteng jare. Oh. Itu. Pak Wanda. Wis memendam rasa aku ya, Son. Kanggere Ora gelem ngemetke wis. Ora gelem nesu. Ngapa? Oh? Yo. Mau urung rameng ya? Gawe ruciting. Mau lagi meman. Wis ra apa-apa. Oh nggih. Tutuke sesuk nek urung rampung. Agawe ruciting kali gentenan lara apa-apa ora dipangan. Udut kok dipangan. Oh. Selak mbako Kakan tingkat. Apa sih? Wong mbako kok dicukur. Ayo. Ayo yuk. Ora. Apa kang si natya lalu tenan keselak meneh mau kene saya ngono kualat aku ngelokke wong watuk saiki mah menggo dhewe ya mulane rasa udut bayi kae ayo bayi kae ora udut watuk menar ngono ta kowe mbok kata-kata liyane kok ayo lah aku serang baris kowe lagi sak baris kok oh iya tutuk wae apa aja ditutuk wae ora umbul upama munduta sego rakmi ya gentenan tatin tarto bapakne jenenge Sutar ya. iya Sutar bapakku. Muruk. lampune urip para tamtu tak ibarat wong numpak Wong. Prau gong. Iya ibarat wong numpak prau. prau Lumampah. lumampah tanpa Netra. walah Ing matyaning jala
yaning jala we Prastiwi Roneti malah gojek. Kancane do nyambut gawe malah ayah. Aku ya rasalin, ha. apa we Mbak ngerti tegese ora mbah Wis. Napa ta Pak sing rasalin ya? Kae kowe pas nembang mau do guyu kemeklen caloro kae. Engko wajibe dihukum ya. Iya. Iya hukum. dihukum. Iya. Men nang kene pokoke hukum. Bareng temah gunjing angin jengming Gundulan. Napa Pagundulan. Kena kok Pagulingan kok, Pagulingan pagundulan dengkul melocot. Kena kok bahas gundul terus ora Mas aku. Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. Seneng aku ro gundul. Pagu, ya. Pa ayo Iya. pa ayo pa gundulan Do tak tendangi kabeh. Mangkelake ora. 1 2 3. Pagulingan. Wis ngono. Wis tak rampungke mau do cengengesan ora. Aming perkara gundule kok do cengengesan.